Selamat siang lur, berjumpa lagi nih lur. Di video kali ini saya berada di depan PLN Trenggalek iki lur, pertigaan iki lur. Ana ngulon rono ning Bangjo anu lur. Kembal, nah ngetan ning arah Kerawang. Nah, Jepulo, Terban, Pati, lur. Iki suasanane ning gang iki ya lur. PLN iki lur. Kota Budaya pentas siang malam, dan di Kudus ini pada hari Senin tanggal 29 September 2025 ini ada 2 titik lokasi pagelaran pentas Anjel Jaya dan Agung Budaya. Nah, dari pertigaan ini lur. Nah, iki lur, iki ana Indomaret iki lur. Terus gang iki mlebu ngalor ya lur. Ngiri nek teko nganan nek teko wetan lur. Ya, ini ngalor ini PLN ini ngalor terus arah jalan Kudus Dawe ini lho. Nah, kalau lurus pol terus ya pol Anjel Jaya pentas ini Margorejo Dawe. Hitungan lapangan lho. Iki Agung Budaya pentas malam saja di lapangan di Pulau Kudus. Nah, ini kira suasana negar masuk menuju desa lapangan kalau perumahan Raja Wali apa kabarnya Raja Wali kanan kiri ini jalannya persawahan pertanian tebu padi dan perkampungan terus dari ini mau malor ya lur ini malor terus kanan jalan ngerti lho ana panggunge. Nah, iki ana sing dodol son-son kene iki lho apa iki lho elektronik. Nah, wis iki lho kene Nabila Cel. Ini nggon stok-stok ya lho. Dan stok motor iki ning rene sumber orang perusahaan Colo nek malor. Nah, iki ana persoalan iki perapatan tak persoalan iki. Dan skok perapatan ya lur, berarti masih ke utara ya lur. Nah, ini ada apa ini masjid ya lur. Nah, ini apa ini jembatan loro ini lur, jembatan merah di Jalan Belanda dan yang baru ini. Nah, kemarin Pak Janom yang ke sana yang kemarin Agustus ya, dan sudah lama ya, bulan-bulan kemarin. Nah, ini lur sebentar lagi nanti ya, di kanan jalan ini ada lapangan. Nah, ini lur daerah ini gitu Pak ini. Nah, ini ada lapangan. Nah, itu ya lur, wis dadi lur ternyata lur. Nah, ini lapangan ngalor terus ana ning Dawe. Ayo selamat datang di pagelaran Festival Budaya Pasar Rakyat Desa Dipolo iki lho. Mlebu iki lho. Ngarep wis dipasang iki lho. Ini iki lho suasanane wis dadi panggunge pokoke lho. Madhep ngulon. Nah, iki pentasnya malam saja ngono ya lho. Nah, lho. Suasanane ngene iki lho. Lagi disiapno kabeh lho. Adem iki wis lho malah lho. Begitulah cek suasana lokasi pagelaran pentas ketoprak Agung Budaya Menger.